Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Sylvia Ratnasari saking kelas 12 kali. Geguritan. Guruku perjuanganku. Guru, mung sliramu sing dadi pepujan. Paring ilmu mboten nyawang wektu. Aku ora bakal lali marang kabeh jasamu. Guru, suaramu tansah tak elingi. Pituturmu ora bakal tak lali. Dadekno aku manungsa sing migunani. Guru, nyawang esuk sliramu teko. Panase srengenge ora dadekne sungkawa. Esem lan donga dadekno aku mangerti donya. Guru, keseleragamu ora dirasa. Laraning atimu tansah ditampa. Nanging sliramu tetep saleh uga prasaja. Duh guru, guruku ditiru. Ora ditunggu guru. Guruku digugu. Ora banjur diguyu. Ngerti ya. Ditiru saka bawahane lan digugu pitutur dheweke. Nanging kasunyatane aku kalingan pituture para pujangga. Ing ngarsa sing tuladha, ing madya mangun karsa lan tupuri handayani. Mugi guru pinaring berkahe Gusti kang mubeng dumadi. Guruku pepujanku, nora ana piwales sing genteni. Kabeh niku wujud ikhlasing ati. Aku mung bisa matur punging panuwun kanggo jiwa sejati. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.